pungkur sliramu nate ngendika tresno lahir terusing Tenangi-rangi raos pakurmatan dumateng para warga masyarakat ing dusun Pakisan mriki ingkang ngarasuk agami Islam kepareng kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten kesupen ugi ingkang ngarasuk agami Buddha kepareng kula ngaturaken Swastihantu Namo Buddhaya. Salam bagya mulya dumateng sedaya para titah. Langkung rumiyin kula nderek gempil kanthi mardika ing penggalih panjenengan ingkang titiwanti punika. Sampun kepareng rawuh saperlu badhe amirsani menggah seni budaya ingkang samangke kapentasaken. Namung saderengipun perlu matur wadhah manungsa panjenengan dene kepareng kula marak sowan wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Dedi Ibu Erni ingkang titiwanti menika saha wedal samangke badhe angleksanakaken wontenipun tasukuran potong rikma ingkang putra inggih menika Dimas Wahyu Wicaksana. Dene ing samangke sak sampunipun putra kabujal sukersanipun mugi samangke dados lare ingkang migunani tumrap nusa bangsa agami langkung-langkung dhateng keluarga minggalipun dhateng tiyang sepuhipun. Dene kepareng kula marak sowan pinangkani pambudhotipun saking panjenenganipun Bapak Dedi Ibu Erni dene kepareng warga masyarakat utawa seni koncer saking dusun Banyurip supados nderek panglipur wonten ing sapunika kanthi kajat lan keperluanipun Bapak Dedi lan Ibu Erni putraing kulawarga. Menggah anggenipun kula sowan mobiling kirang wicaksana menggah panjenengan sedaya ugi ing sakmangke wontenipun pentas seni kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenengan sedaya kula ingkang nyuwunaken agenging pangapunten. Ingkang sepindhah kula aturaken sugeng rawuhipun dhateng para pamirsa sedaya wonten ing dusun Pakisan langkung-langkung sak kiwatengenin. Utaminipun dhateng panjenenganipun Bapak Pangarsa Desa wonten ing dusun Pakisan mriki minangka song-song agenging kawula dasih wonten ing warga masyarakat Pakisan ing mriki. Langkung-langkung dhateng para pamirsa mbok bilih sakmangke anggenipun pentas seni konser kirang andadosaken rena penggalih panjenengan sedaya langkung-langkung panjenenganipun Bapak Dedi Ibu Erni kula ingkang minangka sulih saliranipun saking warga seni konser ingkang samangke badhe kapentasaken. Pramila ingkang kadya punika menggah bapak ingkang sepisan inggih menika seni konser ingkang alit-alit. Pramila sumangga sugeng amirsani kados menapa pentas seni ing wekdal punika. Menggah salajengipun inggih menika kula semanggaaken dhateng para paraga ingkang badhe ngayahi wontenipun pentas seni ing dalu punika. Nuwun lan matur nuwun.
Katur dumateng para pamirsa sedayanipun, bilih wontenipun pentas seni kuncer alit kapungkur semanten rumiyin ing sakawit wontenipun adicara potong rikma tumuli badhe kawitan. Pramila ing titipaji menika menggah wekdal sak cekapipun saha sawetahipun kepareng kula aturaken dumateng keluarga panjenenganipun Bapak Dedi dalasan Ibu Erni. Wekdal kawula semektakaken. Matur nuwun. Nuwun sewu, kawula tansah nyela atur anggenipun panjenengan sedaya anggennya lawan sabda dalah dalam lenggahan muji syukur untuk Gusti Yang Agung kan tansah paring katentreman kasehatan kebakalan dhateng panjenengan sedaya saengga pepanggihan ing wekdal dalu menika tan manggih halangan satunggaling punapa. Boten ngirangi raos ingkang sanesipun agami Islam. Kawula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang ngarsa agami Buddha kawula ngaturaken sila santi Buddhis namo buddhaya. Ingkang ngarsa agami Kristeni kawula ngaturaken salam bagya mulya kagem panjenengan saha kula. Bilih ing wekdal dalu menika panjenengan sedaya pun aturi rawuh mriki ingkang sepindhah disuni berkalan doa artenipun juga pangga kalih kasuprih nekseni utawi nderek ngiyataken menggah kajatipun Pak Tio anggenipun ing wekdal dalu menika badhe nggih menika ngluwari nadal methet gombak gembelipun sejabang bayi si Dimas Wahyu. Mugi sak penggeripun pun pethet gombak gembelipun sejabang bayi diparingana katentreman kasehatan kebakaswarasan dalah panjenenganipun Bapak Tio sak keluarga diparingana katentreman kasehatan kebakaswarasan diparingana tentrem tabah ayem diparingana tulus samudayanipun tulus ing tinandur merdi dadi inganipun diparingana rezeki kang melimpah kalan berkah menapa sedyanipun Pak Tio sak keluarga sageta Gusti
tansah ngijabahi. Bilih ing wekdal dalu menika kula minangka minangkani pambudhetipun Pak Tio kasulih nderek matur wonten ngarsa panjenengan Jaya ingkang sepindhah nggih menawi para sesepuh, para aji sepuh ingkang saduwi kinurmatan wonten pangarsanipun Bapak Kepala Dusun wonten ing Pakisan ing mriki ingkang saduwi kinurmatan dalah sedaya perangkat Bapak RT RW sedaya masyarakat ugi saduwi kinurmatan dhateng rombongan seniman seniwati ingkang saking Dusun Banyurip ingkang kawula tresnani suhu kinurmatan. Bilih ing dalu menika kersanipun Bapak Listio sak keluarga kawulih minangkani pambudhetipun anggenipun Pethet Gombak Gembelipun. Bilih ing semangke imbok bilih kawula anggenipun ngadani Pethet Gombak Gembelipun kirang trep dhateng penggalih panjenengan sedaya kawula tansah mawantu-wantu nyuwun sih agunging samudra pangsami. Bilih ing titiwanti menika masalah nggih menika Pethet Gombakipun badhe kawula mulai. Lenggah mriki. Ana kitung rumeksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput ing bilai kabeh cem setan datan purun panalaluan telung tanana wani mewah penggawe ala gunane wong lupuh geni lemah dadi tirta maling atoh tan ana ngarah ing kami guna tuju duduk mapan sirna saking panca boyotan sami bali wedhahi welas asih pandulune temahan rahayu kabeh slira-sliraning ayu ingidran widodari saking malaikat lan rasul pandadya ayuning badan ati Adam utek bakendong ises pangucap yaya Musa Nabi Isa kang linuweh Nabi Yakub pangarsane wang yang Yusuf rupane reki Nabi Daud suara kunjeng Sleman kasten ing wa Ibrahim kang nyawa Idris ing rambutku sae tali kulit ning wang bebalungku bagendong Usman sumsum kawan kang wilune Aminah bayune ngangga Ayub kang minangka ususe saking wulu tuwuh tan dadi setunggaling nabi cayaku Muhammad pangulonku rasul Pinayan Adam sara sampun bepak jangkep saking para wali lan nabi pandadya ayuning badan hong wilaing ana kidunge ki banyak dalang anake ki banyak dalang lunga mangetan anglebur impenala anglebur ujarala cemplung nodong segara kayune kayu gereja arenge betha jagat siwure siwur turut dinurut saking mala lan nggodha
lebar luar saka kersaning ngalah. Wong wilaing ana kidunge iki banyak dalang. Anak iki banyak dalang lumaidul. Anglebur impenala, anglebur ucara, ala cemplung nodong segara. Kayune kayu gereja. Arenge Bathara Jagat jiwure siwur turut tinurut saking mala lan godha. Lebar saka kersaning ngalah. Ong wilahing ana kidunge iki banyak dalang. Anak iki banyak dalang lunga mangulon, anglebur impenala, anglebur ucara, ala cemplung nodong segara. Kayune kayu gereja. Arenge Bathara Jagat siwure siwur purut tinurut saking mala lan godha. Lebar luar saka kersaning ngalah. Ana kidung-kidunge iki banyak dalang, anak iki banyak dalang anglebur lunga mangalor, anglebur impenala, anglebur ucara, ala cemplung nodong segara. Kayune kayu gereja. Arenge Bathara Jagat siwure siwur turut saking mala lan godha. Lebar luar saka kersaning ngalah. Ana kidung wilaing ana kidunge banyak dalang. Anak iki banyak dalang lunga manengah. Anglebur penala, anglebur ucara, ala cemplung nodong segara. Kayune kayu gereja. Arenge Bathara Jagat siwure siwur turut saking mala lan godha. Lebar luar saka kersaning ngalah. Kanthi lir santrangipun lamun nuju tengah wengi. Lareniku banget bekon ora meneng dengenengi. Nuli embaning ning jaba nanging aja diwedeni. Apice kena pringing triya bruh ya atulah. Saluluh ya atulah ya ablu salulahi. Berambang lembahing manah tumulus tumlasing ati. Atas urah sir ing mala. Maca selawat kelawan dikir. Ya blu ya atol ya luhur asulai ya kuwa toilo bilahil alion olin.
Nuwun sewu. Kados Pethet Gombak kembilipun sesapang bayi menika sampun paripurna. Mugi berkah doa restinipun dhateng para punden, dhateng para sepuh bini sepuh, langkung Bapak Kepala Dusun Pagisang mriki, saha pamirsa sedaya saking Seniman Singewati tansah ndherekaken nggih menika doa restu sak pengkerkop Gombak kembelipun lare dipun paringa keselamatan, kesehatan, kepakaswaratan benjang tumeh akhir ing pisanaon sageta pinaon lancar bekti dhateng negari lan agami. Gandeng menika sampun nggih menika paripurna mbok pilih kawula anggenipun ngadani anggenipun Pethet Gombak kembelipun wonten kirang trep sakang kemah panjenengan sedaya kula tansah mawantu nyuwun sih agunging samudra dhateng pangarsanipun para rawuh sedaya. Badhe luaran. Sasampunipun potong gombak sampun paripurna lan mugiya ing samangke
Lare ingkang kapucal sukertanipun ugi tansah dipun tepiaken saking Goro Kudo, dipun caketaken saking sih kawilujenganipun. Lan sedaya panjangka wenggah keluarga menika ugi dumadi wonten keluarga ing wedal menika. Ing panginten menika ingkang saged kawula aturaken lan salajengipun kita lajengaken wontenipun pentas seni konser ingkang mijil saking Manyurip pramila panjenengan sedaya sugeng amirsani matur nuwun. Balik kanan, maju berbaris. Balik kanan. Bersaling. Keluar.
Maju. Balik kanan. Maju berbaris. Balik kanan. Bersaling. Aku nunggu kowe.
balik kanan. Beredar. Keluar. Maju. Keluar. Katur sedaya para pamirsa